kono tekan tambal ban. Hebat. Wasek yuk. Watonono. Yo Manro bersama campur sana Indonesia Watonono. Ojo lali sikile Mas, sikile ojo lali. Dan juga Lili Production. Matur thank you. Tambalkan wasik uripe sandalan wayah apik asik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan Wasik. Es teh kempul. hubungannya apa tambal ban karo kacang hubungannya apa tambal ban karo kacang era jadul oh iya iya rambut kembang oh iya iya terus yang kedua piye majedor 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 ono bang pecah asik wah iki mesti rezeki teko ayo Mas majedor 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 bang pecah maneh esok-esok rezekine tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk wasih Watonono Sampur Sari Watonono Lili Production matur thank you. Suara Langgeng Audio. Terima kasih yo. aku iki tukang tambal Hey ho ha ye ho popo tupo. Ye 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 ye. Aku iki tukang tambal ban rezeki untung-untungan wayah apik duit pas-pasan wayah apes wetengku krasa kroncongan asik majedor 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 ono bang pecah wah iki mesti rezeki teko ban pecah maneh esok-esok rezekine tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk
cedor. Wis rampung kok lagi Ngane jedor-jedor Bang.